mandiri bos semuanya spesial. Terus dodok bae kagak tak bayar mangsa burung Kang Mas. Ya Yumini sayang sing de Hongkong. Kanggo Mama Eyi. Majikan sayang. Wis kepalang demen sampeyan yen beli kelakon bisa edan awak gering beli kurang pikiran pusing yen wis kelingan. Kang Mas Apa? saya Dina, saya Mene, saya tua ya Mas. Bener. Tapi lamun tak pandang-pandang sing kadon merem-merem tak tinggalaken balik sih Reno. Duwe kemat lan jampi apa ya Yumini Asik. sampai kang tolong ora berdaya Mama kakang aja ngingkari kula demene beli bisa mari ya Yumini sayang bareng tolong Prohade Studio kanggo bos sayur bala Dalan waktu dalan ini mas dalan mas Coba. ya Yumini sing de Hongkong ya Yumini sing de Hongkong ya Yumini sing de Hongkong sing de kang tolong ya Yumini sing de kang tolong ya Yumini ya Yumini sayang joget kayak apa joget dek wayang teman yen kula ora laksana beli sidak kawin karo Mamai Ellen pilihan jiwa Mamai Ellen sayang Mamai Ellen wedang putih dibuang Asik. tengah weluk suka mati tenimbang ora kelakon joget diajarin sugama duwe kemat lan jampi apa sampai ya Yumini ora berdaya kang tolong Mamai Ellen aja ngingkari Mamai Ellen Mamai Melan demen setengah mati Mamai Melan sayang kanggoy Mamai Melan terus Mamai Melan goyang mas putra mandiri basmaya ya Yumini sayang sing de Hongkong Mamai Melan wayang temen yen kula ora laksana beli sidak kawin karo pilihan jiwa Mamai Melan sayang Mamai Melan wedang
om dak om aja bareng ngantuk bokat lepkak. Yayu Mini duwe kemat lan jampi apa bapane melan sampai ora berdaya mama melan bapane melan tulung aja kari mama melan kula damane beli bisa mari tobat mama melan mama melan mama melan mama melan mama melan lagunya apa maning